Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di channel ku tahun ini bocah sumur besar. Oke, lur iki ceritane nek ngalas. Isu-isu nek ngalas karo kancaku jenenge Cayudi arep goreng sego goreng nek ngalas. Wis mergi keseruanku. Lagi berjalan sik iso kancaku sik. Iki aku jalan diam iki tak ada tak sisuk kancaku. Jadi mau jam 09.00 dadi aku nome kancaku sik ning ngalih sik. Saya salah putih mau langsung ngarep. Langsung iki waktu teko langsung 16 ome kancaku goreng. Ngalas iki delok karung goreng. Iki Cak Yud karo Cak Yudi iki persiapane persiapan wis siap ana bawang putih ana minyak ana bawang abang bawang putih iki tuku ndok dhisik. Ndok. Nggih. Setunggal. Oh, iki ndoke. Oh. Iki ndoke. Oh, iki wis. Oh, toli ndoke. Pinten, Bu? 200. Mit. Oh. Iki tuku ndok sik. Iki sawendok wis oleh ndok. Mit nggih. Matursen Bu, iki pecel namanya. Mbek Cak Yudi. Iki perjalanan iki mampir dhisik nek Toserba. Oh, cai iki karo cai iki opo. Iki opo. Oh, nek Toserba Pondok Sunan Derajat. Oh, karo Cak Yudi. Di banyak Yud. Oh, iki banyune hidrat. Oh, iki soleh banyu. Oh, iki lek Toserba. Iki tuku banyu dhisik. Banyu es. Iki aku bayar sik. Pakai kantong atau enggak bisa? Betul bisa. 3.000. Tolong ini. Oh, iki sari.
Iki arep juga lombok. Iki kenal aku, kenal pakku iki. Iki ngemek lombok sik. Tuh lombok iki ijo. Ana abang-abang ana ijo. Tuh. Oh iki wis oleh lombok tuh. Wis oleh lombok karo Cak Yudi. Akeh kok ki opo? Gak doyan pedes ngono kok. Iki nek gubuk iki ndelok iki lombok-lomboke. Iki lagi martak mes. Oh iki menyok-menyok iki. Iki delok iki aku ndek Cak Yudi goreng bahan goreng doke aku ngurusi koyok bawang putih wis ngulek-ulekan iki tak uleki wae. Iki tak uleki nggawa cowek iki karo Cak Yudi lagi masak doke iki aku tak ulek-uleke nggawa cuek iki tak lembutno wae lomboke tak lembutno iki tak kei masako iki tak kei masako nek enak nek rada gurih langsung tak lanjut maneh tak ulek maneh sak lembute iku mau gorong lembut wis tak lembutno maneh oh iki lah tak ulek-ulek iki tak lanjutno ulekane iki tak ulek-ulek sik tak lanjutno maneh wis dhewe margi keseruanku ngulek dhisik iki Cak Yudi lanjutno ulek-ulekane oh iki sagoe yo Iki langsung digoro iki. Oh iki ndoke mateng. Aku mau ngulek iku ne. Oh. Sego kuwi cek ngene cek. Oh iki Iku ke wadah mangan iki. Rumis iki lur. Oh iki sik ngulek sik. Ngomong nang ngene. Oh iki mari tak tambah itu. Masih tambah minyak ini. Wes masak harus brotone amburadul. Brotone gak persiapan blas. Panas, Bro. Tak lamping. Masak kok ini kan? Rata no. Mumet ini lho, masuk ke ngerata no ya. Wes juga pengen kasih. Oh iki goreng sego sik. Karo Cak Yudi, sepe. Oh. Mbak, lian. Oh, iki aku gandeng Cak Yudi. Jadi aku tak mau godong saya, kayak enak deh godong, kayak seduk. Iki incet dhisik. Dosa gak diorek.
siap wis ki masak primitif iki. Icipi. Icipi sik asin tak gak ayo. Iki incip sik. Pas, pas. Kak, aja asin-asin nemen tambah engko enak. Tak iki panis lur, kok jare pas iki masak jujur kabeh cacah. Apa dioreng gosong. Kurang hati, dia mau masak nih. Nek iku kono masak aku. Wis sing ngocaki mau. Jangkrik ya iki. Gak rasa kan. Terus gue lemes karo, ngono lemes. Nang ora hati-hati aja tak kabeh. Masak iku sing rapi. Kon jare tau dadi chef, ngrewangi dodol bakso. Goreng mecitat kabeh. Nih ganti. Oh, mecitat kabeh iki. Chef Seven tahun ini citat kabel. Iki segoe lemes pisan lur, dadi ya ngumpul ya Kak. Biasane legi sego goreng ngono kan sing gemrotok ngono iki lemes karo iki dadi ngumpul iki. Cipi meneh. Oh iki ate ngesok. Iki wis mateng, langsung isok. Panas. Aduh, panas. Aduh. Oh iki sego goreng iki. Oh. Mbah, iki masak sego goreng primitif ya iki. Dacare pedhok sitok. Iki mangan sik. Bismillahirrahmanirrahim. Nase. Iki gak ono timun, gak ono apa wis manis ngene bae iki lho. Konsepe kurang konsepe wis. Mbok aku ngandalo proton iki jare siap lah, kok gak siap apa. Cowek piring. Danae barang terbatas lho, dadi sewa kabeh. Introne tambah gak mergawe blas. Kancane do miang terus gak melok bae. Repot ngono lho nek konten gak dana repot. Angon miang gak milu-milu. Del kancane do miang kabeh. Udene gak iso konten jare ngelu. Nah, ini bawa gimbal barang dewa selamat. Ini gimbal jagung. Ini nyanyi gawe lali. Kena dewa, wis.
Lamuke. Iki bal jagung iki. Ana urange mantap iki. Tapi urange cilik-cilik. Panas, Bro. Panas, silir sik. Nggone adem tapi segawe panas iki lho. Gak betah. Mbekan gak apik mangan panas iki mlonco lambe lho. Lamuke lur nging-nging kok celkit-celkit. Panas diliri. Ini cuaca ngisor poi adem segoe sing panas ya lur. Iya, tahun ini kayak di dana. Kak di dana bingung gak sama konten. Dana iso konten macam-macam. Kuliner apa bae. Gak dana kan ya bingung mergo wis tau ya konten ngaret iso. Oh iki arek 20-an. Oke lho iki wis mari masak sego goreng ning ngalas. Iki pejalan mulai. Oh iki pejalan mulai.
Oke lur, sampai saat ini video keseruanku nek ngalas karo Cayuti karo goreng sego goreng ning ngalas iki. Wis tak elingno aja lali like, subscribe dan aku Tony bocah sumber besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.